الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم. إياك نعبد وإياك نستعين. الصراط المستقيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. قال المؤلف الشريخ رحمه الله ونفعنا بما وفي علومهما في الدارين آمين. بسم الله الرحمن الرحيم. قال القشيري والأولى أن يقال الأوقات مختلفة ففي بعض الأحوال الدعاء أفضل من السكوت. Kolang dikosop Al-Qushairi yu Imam Al-Qushairi wal aula utawi kang luweh utama iku ayu kola yang to dikatakan titik kalih al auqatu utawi piro-piro waktu iku mukhtalifatun beda-beda. Artine waktu itu sesuai dengan situasi dan kondisi. Suatu saat tiang niku donga luwe utama, ngoten nggih. Suatu saat meneng mboten donga niku luwe utama. Niki lak bahasane ngoten ta kula iki. Apik ndise donga karo meneng. Mboten donga, ngoten nggih. Nah, miturut Imam Al-Qushairi sing luwe utama ya diomongno. Ah, waktu ku ya berbeda-beda. Fafi ba'dil akhwali mongko ing dalem setengah piro-piro tingkah keadaan situasi addu'a utawi donga iku afdalu luweh utama minas sukuti sangka meneng. Nah, eten niki Qala Syaikhul Islam Zakaria fi Syarhir Risalah. Kula wacana mawon niki. Farubba syakhsin fi khalwatin yaghlibu alaihi du'a. Terkadang tiang nek nggone khalwah, nggone persepen. Terkadang seseorang nek nggone persepen yaghlibu alaihi du'a. Nglindih alaihi ing atase syakhs opo du'a utungo. Jadi terkadang seseorang di dalam sendirian niku yaglibu alaihi doa. Jadi kepingin dungo, dungo. Jadi yaglibu alaihi doa niku mendorong untuk berdoa, terdorong untuk berdoa. Wa kamalu tadarru lan sempurnane DP-DP wal buka ulan nangis. Ngaten nggih. Terus terkadang seseorang di dalam sendirinya, dalam sendirian, itu terdorong untuk melakukan doa. Wa kamalut tadarru sempurnanya dipindip wal buka dan menangis. Famulazamatu li halatihi netepi keadaan sing kaya ngoten niku aqrabu linaili maqsudihi luweh parek untuk memperoleh apa yang dituju, lebih dekat untuk memperoleh apa yang dikehendaki. Warubbama yaglibu alaihi tawali ni'ami rabbihi wa ajazuhu an syukriha. Terkadang lho ngoten tiyang lho nggone ijenan niku terdorong oleh nuli-nuline nikmat sing diparingna Gusti Allah lan apese sangka mensyukuri. Gambarane ngeten dhewe ijen ngoten nggih, angen-angen eling-eling, ya Allah aku diparingi Gusti Allah sakmene akeh mboten bisa mensyukuri nggih, lho terus kok njaluk donga
Rumangsa napa? Rumangsa napa? Rumangsa napa? Isin. Nggih. Lah dalam saat niku mboten ndonga. Paham ngoten nggih? Nggih. Pada saat niku mboten ndonga. Dados diparingi nikmat kali Gusti Allah kuasa. Lenger-lenger. Ngoten nggih. Fi kholwatin niku lenger-lenger aja kembangan niku. Lenger-lenger angen-angen. Iya ya Allah. Diparingi nikmat Allah akeh awake waras. Wis nikmat-nikmat liyane niku pun. Tapi aku kok gak iso maksimal ya mensyukuri nikmati Allah itu. Nggih, mensyukuri nikmati Allah gak iso maksimal. Nah, mensyukuri nikmati Allah niku kan sering kula sampaikno. Sorfun nikmah fima yuhibbu wa yardha. Gunakno nikmat dateng perkara sing disenengi lan sing diridani Allah. Sesuai dengan kedadeane. Paten. Lesan niku Gusti Allah ndadekno lesan niku digengken damel zikir maca Quran ngomong sing apik lha ngoten nggih lho terus didamel ngoten niku jenenge mensyukuri nikmat Allah sakti malu nggih nggih mun paringi mripat sak terus paringi sikil lho sikile waras sikil iku Gusti Allah ndadekno sikile dikongkon nganggo nggih digengken nggunakaken melampah dateng perkara sing apik kaya teko nang masjid krungu azan ya teko lho ngoten kan mensyukuri mati Allah nggih nisbate harta benda nah diparingi bondo akeh niku mboten didamel takabur mboten didamel tafakhur mboten didamel untuk lacut niku mboten bunga-bunga lacut niku mboten. Tapi kedah ditasarufaken sebagian ditasarufaken dateng perkara sing disenengi lancing diridani Allah diparingano fukara masakin diparingno anak yatim diparingno dateng pamini rondo-rondo lha ngoten ta niki ngene Kanjeng Nabi lha ngoten nggih nah lha ngoten nggih nah lha ngoten niku mboten saged maksimal. Iya, awak iki diparingi Gusti Allah waras. Awak paringi bondo sing kaya ngono wis luwe-luwe. Lho, lajeng ngoten niku apes mboten bisa ket mensyukuri secara maksimal ngoten niku. Lah banjur wayastahi bi ajzihi an syukri ma tawali alaihi minan ni'am. Isin kelawan apese mensyukuri terus menerusi nikmati Allah sing diparingno ayat luba ziyadatan jaluk tambah isin jaluk tambah pun saya ketimaklumi ya saya ketimaklumi apa ini ya wong mawon tiang mawon gambarannya tiang mawon apa ini jenengan diparingi tiang mawon apa ini wong tua lah paring wong tua paring wong tua nopo ngoten terus mboten saged mensyukuri gak iso maksimal matur suwune nang wong tuwa utawa sing ditang sing maringi wong terus badhe njaluk tambah kira-kira nedes suwune kira-kira nedes suwune isin ta ngoten ya bahkan terkadang wong sing dijaluki ngomong lho kon iku lho matur suwune gak njaluk maneh nggih lho mboten lho la ngoten ta nggih saged tuki Gusti Allah kan ngoten ya lah awakmu iku lho wis tak kei sakmenake matur suwune ora syukur ya orang, saya ingin jaluk tambah kan itu syukur ya disik lah pada saat situasi yang seperti itu boten donga alias meneng niku luwe utama ini saya ketima lu ya nih, terus kalau baleni malih jadi farubba syakhsin fi khulwatin terkadang seseorang nak nggone ijenan lenger-lenger lenger-lenger yaglibu alaihi doa dia terdorong untuk melakukan doa wa kamalut tadarru lan sempurnane dipindipi wal buka lan nangis famulazamatu li halati aqrabu linaili maksudihi. Net
netepi keadaan sing kaya ngoten niku lebih mendekati akrobuli naili maksudihi, mendekati untuk memperoleh apa yang dituju. Jadi ya udune ya DP-DP nangis nggih. Lajeng warubbama yaghlibu alaihi tawali ni'ami rabbihi, terkadang ngoten terdorong dengan terus menerusnya nikmat yang diberikan oleh Allah kepada kita, kepada orang yang diberi nikmat itu, wa ajazuhu an syukriha, lan apes mensyukuri, wis dikei wake gak iso mensyukuri, tidak maksimal bersyukurnya kepada Allah. Loh, nek tiyang ngoten akhir kan ya isin to. Dikei durung matur suwun kok njaluk maneh. Lah isin to cara tiyang ngoten. Yastahyi bi ajzi an syukri ma tawali alaihi min ni'am ayyat lubaziyadah, isin dengan kurang maksimalnya mensyukuri nikmat mau jaluk tambahan alama huwa fihi, atas suatu perkara yang ada. Ngoten ya. Lha wis dikeki isbate napa tumpakan durung iso mensyukuri secara maksimal kok jaluk maneh sing luwih apik. Ngoten nggih, diparingi kesehatan durung iso maksimal mensyukuri kok jaluk maneh. Ya syukur ana dhisik ngoten nggih. Nggih, wis pun saged dimaklumi nggih. Artine ngoten, dimaklumi niku cara angen-angen kok pikiran ngoten saged nggih. Diterima nggih ngoten nggih. Nggih, pun ngoten niku. Nggih. Fasukutu waluzumul haya aula, meneng mboten ndonga, mboten njaluk. Waluzumul haya, netepi isin. Ah niku luweh utama. Wis. Wa qala ammi wa ustadi Asy-Syaikh Ahmad bin Alan As-Siddiqi, idza alqallahu ta'ala fi qalbil murid la'ijan lid-du'a. Nggih, dados intine niku wau ngeten. Diparingi nikmat Gusti Allah durung iso mensyukuri secara maksimal, ngoten mawon mensyukuri nggih pun belum bisa mensyukuri bi ajzi, belum bisa mensyukuri secara belum bisa mensyukuri nikmat secara maksimal kok njaluk tambah. Lho ngoten niku nggih isin ngoten. Nah, terus akhirnya meneng mboten donga netepi isin niku luweh utama. Ya wis mboten njaluk lah. Ya. Di ya wis diparingi akeh terus. Ora ora njaluk isin ngoten ya. Isin. Ngoten. On. Jadi idza alqallahu ta'ala fil qalbil murid la'ijan lid-du'a wa wajadal halawata indahu fayuklamu bitilkal alamah annal murada minu hina idin ad-du'a fayastaghilu bihi wa huwa al-adab likaunihi matluban hina idin. Dados ngeten. Dados ammi pamanku pengarang kitab niki wa ustadi Asy-Syaikh Ahmad bin Alan As-Siddiqi. Jadi idza alqallahu ta'ala fi qalbil murid, nalikane Gusti Allah nibakno no atine wong kang ngarepno wusul marang Allah, murid niku nggih wong sing ngarepno wusul marang Allah. Ah, nibakno la ijan ing seneng lidu'ai marang donga. Jadi nek Gusti Allah nibakno marang atine murid seneng donga, wa wajadal halawata lan nemu manise ndonga indahu ana ing ngarsane Allah, fayuk lamu maka diketahui bitilkal alamah dengan tetenger sing kaya ngoten niku annal murada min luhina idin ad-du'a, maka yang dikehendaki
dari al-murid niku dikengken donga. Dadi nalikane atine niku kok seneng donga, kepingin njaluk. Ngoten nggih, pengin njaluk. Wa wajadal halawah indahu. Nemu rasa kepenak nang gone ngarsane Allah. Nggih. Niku bagi tiyang napa? Korekot murid, murid. Kang suluk ngoten nggih. Wong sing ngambah dalan marang usul marang Allah niku. Kok rasane pingin jaluk nang Gusti Allah, ngoten nggih. Pingin jaluk, lajeng napa? Ngerasa enak ngoten kono sandinge Allah. Lah, ngoten niku tetenger. Tetenger ngoten niku sing dikarepno dikengken napa? Donga. Oh nek ngono ya jaluk, wis ngoten nggih jaluk. Fayastaghilu bi. Monggo terus tiyang niku kedungkul ngakoni donga. Rasane ati kok pingine ya jaluk Gusti Allah ya. Lah ngoten nggih. Rasa duwe rasa enak ngono nggone sandinge Allah ngarsane Allah. Terus jaluk. Lah niku tetenger niku, tetengan. Wa wa al adabu. Lah ngoten niku tata kramae ngoten nggih. Lah niki nek gak butuh ya, artine mboten butuh niku ge ono nggih. Ya ora usah jaluk. Lah ngoten nggih. Likaunihi matluban hina idin. Merga napa? Merga dituntut dikengen jaluk. Pun terusane ngeten. Wa idza faqida dzalik. Nalikane rasa seneng donga lan ora nemu rasa kepenak nang nggone ngarsane Allah. Mboten wonten sing model kaya ngoten niku. Nalikane kasepen sangka la ijen lidu'a wa wajadal halawah. Wa wajada fi qalbi as-sukun. Tapi nek jerone atine iku anteng. Anteng. Napa? Wis mboten kepingin napa-napa lah. Anteng, ngoten nggih. Itibaron ala ridho. Mergo diwilang-wilang, mergo wis ridho. Nggih, mergo wis ridho nek jerone atine niku. Bima yahduju alail haq, nggih, fahaluhu alamatun annal murada minhu ghairuhu. Oh nek ngono ora perlu donga. Sing dikarepno ngono iku ora perlu. Wong atine pun anteng e. Nggih, atine pun anteng. Fayastaghilu bi ghairihi minal adzkar wa ta'ah. Lah nek ngono ketungkul apa? Mboten ketungkul donga, tapi ketungkul zikir lan ta'at. Saget dimaklumi nggih. Nggih. Dados ngeten. Dados nalikane Gusti Allah nibakno no atine murid, nibakno rasa seneng donga lan nemu halawah nek nggone ngarsane Allah. Nemu rumangsa enak ngoten nek nggone ngarsane Allah. Lah niku menandakan tiyang niki dikon donga. Wis ngoten mawon. Tiyang niki dikon donga. Ngoten, tiang niki dikongkon donga. Pun. Lha mawon tiang lah, kadang lah ngoten niki, enggak ada kepinginan ta ngoten. Enggak ada kepinginan ta, nggih. Enggak ada kepinginan. Berarti kan seneng-seneng donga. Nggih. Atus karo no ati kok ditibakno karo Gusti Allah kok. Ndumbu duwe kepinginan apa ngoten lho nggih. Pokoke kepinginan sing apik. Kepinginan sing apik, maksud kepinginan. Nah ngoten niku terus pada saat niku ndonga. Pada saat itu ya Allah Gusti, lho mamane nggih. Lho nisbate tiyang niku. Mamane wong kepingin kok kepingin ziarah nang gone Haromen. Nggih. Ini haram. Sementara tiyang niku cara ukurane nggih. Cara wong nyawang ya kaya wong gak mungkin. Ini. Tapi ini Gusti Allah kan serba napa ngoten niku. Serba sakit kan, serba mungkin kan niki. Serba mungkin kan. Ndonga nang Allah ya Gusti. Lha ngoten nggih. Niki sawah sak. Sing mboten nampa ngeten niku pangane nyenengan paring weton sing apik napa Gusti kula damel. Napa? Sik kula pengin mriko. Lho lha ngoten ta nggih. Sak dimaklumi ngoten nggih. Nggih. Enggak ada mohon, enggak ada sawah cilik-cilikan.
cara dinggo pangan ngoten wis cukup didamel apa pangan damel kang keluarga ngoten. Lanjut niku duwe kepinginan liya. Kados kepingin ziarah teng harome. Kula kok pin semrap Ka'bah Gusti, pingin semrap napa? Makbaroe makome Kanjeng Nabi, njaluk nang nggone Gusti Allah. Lho ngoten niku napa? Tetengre ngoten. Terus nang jero ning ati iku ditibakno karo ya seneng donga wa wajadal halawah indah. Ngoten. Fayuk lamu bitilkal alimah mongko diweruhi dengan alamat itu annal murada minhu hina idzin addu'a. Oh nek ngono iku tetengre teko donga iku donga ngoten nggih pun fayastaghilu bihi wa wa al adab likoni makluban ngoten mongko setiang niku ketungkul donga mergo ngoten niku tata kramae nggih. Enggak duwe tata krama kan jalu. Gitu nggih. Lan ngoten niku di anjurkan, dituntut, dikengken. Pun. La wa idza faqida dzalik nalika kasepen sapa wong zalika ing mengkono-mengkono napa? La ijan li doa. Nggih. Wa wajada fi qalbi as-sukun. Nemu nok jerone atine anteng. Berarti napa? Nerimo apa sing wis ana ngrasa puas mulan wong wis gak kepengin njaluk nggih saged dimaklumi nggih wis gak kepengin njaluk lah lek sing ngoten ya napa lah niku berarti tandane nah tandane ngoten niku ora dikarepno dikongkon ndonga ora dikarepno dikongkon ndonga mergo pun apa pun wonten rasa kepuasan nok jroning atine pun anteng pun rido nggih nah conto mawon pamane gadah sepeda motor kendaraan sepeda motor pamane ya wis cukup lah seneng wis lho ngaten nggih dinggurana rene sampun kenek kan pun rido atine pun anteng punan nggih atine pun anteng artine damel kebutuhan sing nak sekitar kene pun cukup. Yo siji mana ni umpamane napa? Duwe ni sepeda motor tapi kebutuhane perlu rada adoh-adoh kan yo. Berarti butuh napa? Oh njaluk mawon. Lha maksud niku. Nggih, maksud paham ngoten nggih. Nah, njaluk mawon berarti. Tapi ni umpamane pun rasa anteng duwe sepeda motor pancen kebutuhane damel mriki-mriki mawon. Lho, lha nek ngoten ya no, wis ora usah njaluk mobil. Nggih saged dimaklumi ngoten. Lah terus ketungkul napa? Ketungkul napa namine zikir lan taat. Nggih saged dimaklumi nggih. Lah niku ngoten. Dadi kok cara napa nggih? Jaluk ngoten nggih, melihat situasi keadaane. Ngoten. Lah nek wis ana ya, upamane durung saged nyukuri, terus kok jaluk? Jenenge napa? Jenenge napa? Nggih, wis ana, lha lak ngoten ta. Wakeh nikmati durung iso mensyukuri. Lho kok njaluk? Lah jenenge tomak ta ngoten niki. Rakus ta ngoten niki. Unci rakus iki kan unsu. Matur suwun ae durung kok njaluk meneh. Ngoten nggih. Ngoten. Pun nggih saged sagedan nggih saged dipaham nggih nggih wis ngoten niku. Pun wa fi ba'dil ahwali lan ing dalem setengah pira-pira tingkah as-sukutu utawi meneng iku afdhalul weh utama minat doa daripada donga. Wa wa utawi as-sukut iku al-adabu tata krama. Ya tata krama ya ngono. Gak polahe wis mboten butuh mboten. Ya wis ana nang. Nang ati ya ngrasa anteng ya rido. Ya ora usah ngelek liyane lah. Mboten ora usah jaluk liyane. Aten. Nah, niki nek diangen-angen nggih rada dawa seru niki.
Nggih, rada dawa. Wamane nisbate tiyang lho. Sebab nggih niku butuh ati sing napa, sing kuat temen, keyakinan sing kuat, nggih. Kaya contoh mawon umpamane kok cara napa nggih, pakaian iki, pakaian. Wis kang nutup aurat nonton mawon ya, nutup aurat nonton. Kan nggih pun cukup. Mestine kan tiyang niku anteng punan nggih. Ati kan pun anteng ya. Wong pun saged nutup aurat. Mestine kan ngoten. Wis ora njaluk, ora usah njaluk sing luwih apik meneh. Wis dienggo apa iki? Lah kok ta iki? Nggih. Wa innama yu'rafu bistini diwerwi apa zalika mungkon-mungkon afdol bil diwerwi bil waqti kelawan waktu berarti situasine. Berarti oh memang aku iki butuh ngene tak njaluk lho ngoten lho nggih. Aku iku pingin ngene. Pingin ngene. Nah, kepinginanku iku ya apik lho ngoten lho nggih. Kaya kados niku wae kula contone pingin ziarah haramen. Lah ngoten e. Pingin. Lho kepingin apik tak njaluk lho ngoten lho nggih. Tak njaluk ngoten. La faiza wajadana likane nemu sapa man fi qalbi indal atine man nemu isyaratan ing isyarah ila doa imarang donga lho ngene iki nek nang jero ning atine iku ana isyarah pingin donga eh tapi sing sifate napa kados sing dhuwur wae lho nggih kados sing dhuwur wae lho nggih nek memang kamal tadzur wa bil buka nah harus sing nomor kali mau nuli-nuli ini nikmat durung iso maksimal mensyukuri kok jaluk maneh lho ngoten. Lah niku di antarane yang jadi pertimbangan barang niku nggih. Nah isyara wa idza wajada nalikane nemu sapa fi qalbi isyaratan ing isyara ila du'a marang donga ya fa du'a umangka utawi donga iku aula luwe utama bihi kelawan man. Contoh mawon pamane ngeten nggih. Nggih ngapunten. Contoh mawon nggih. Wonten pun tiyang sepuh. Cara napa nggih? Sing berat-berat pun mboten kuat. Kaya umpamane haji nu abot. Mari pun sepuh, pun nate haji. Kok kepikin jaluk haji meneh. Lho ngoten niku lho nggih. Tak mesti ini kan mboten apa? Mboten dibutuhkan ta ngoten. Nggih, dimaklumi. Kan mboten dibutuhkan. Pentiang sepun. Wis cara ku mboten mlampah pun mboten kuat. Artine sing abot-abot mboten kuat. Kok ge kepingin apa? Umroh umpamane. Padahal nggih pun ati. Lah ngoten nggih. Nah, ini ngoten niku dos pun. Ya mestine pun mboten usah njaluk, wis gak usah. Usahku wis. Lah ngoten nah, awak wis gak kuat. Lah terus ketunggul napa? Ya zikir taat mawon, diutuni zikire. Taate niku diutuni. Lho ngoten mawon. Nggih, saged dimaklumi ngene. Nggih niku contoh-contoh. Kathah ta sih anu. Oh, jangan kan kathah, nggih. Kathah. Nah, terus nek memang no ati niku nemu ana isyarah ngoten ila doa ya ngoten ya fat doa u aula tapi ngoten niku bisa diweruhi berdasarkan situ wasi berdasarkan waktu keadaan ngoten eh. Wa idza wajadana likani nemu sapa man isyaratan ing isyarah ila sukuti marang meneng lho marang meneng wis gak usah njaluk. Iya wis kondisine awak wis kaya ngene, mosok terus kok napa? Jaluk pingin teko kono. Lah nang fasukutu mongko utawi meneng iku atammu iku luweh sempurna. Lah ning kene sarahe niku wau diterus fayastaghilu bi ghairihi mongko ketungkul kelawan liyane donga. Napa niku? Minal azkari wat ta'a ti ngoten
Eh, Bun. Sampeyan gak pengin donga ta? Pengin lho. Ora. Awak wis tuwa. Awak wis tuwa. Lha ngoten ae. Aku pengin sora awak wis tuwa. Lha gak apa-apa lho. Bun. Lah maksude ndongaken putra. Nggih ditungakno nggih. Lah wi ngoten nggih ditungakno. Lah niku kan nggih termasuk kebutuhan. Ndongaken putra niku kan suatu napa? Kebutuhan. Niku sing kula terangna niku kebutuhan damel awake. Nggih, damel awake. Napa namine? Nggih. Dadi anak soleh ini kebutuhannya wong tua, nggih kebutuhannya wong tua. Pun nggih. Qala dawu sapa Al-Qushairi. Wa yasikhu ayyu qala ma kana lil muslimi lil muslimina fihi nasibun aw lillahi subhanahu wa ta'ala fi akun fatu'a aula. Lah wonten malih ngeten. Kala ngendika sapa Imam Al-Qushairi. Yasikhu sah apa ayu qala yen to dikatakan titik loro. Nggih. Ma utawi donga kana kang ono lil muslimina iku kedue pira-pira wong Islam fihi ing dalem ma apa nasibun bagian. Artinya ngeten. Imam Al-Qushairi ngendikaken oleh sah bener. Mbamane dhewe mrene ngene. Donga sing nok jerone donga iku mau kok ana bagiane wong Islam. Lah mongko donga luweh utama. Atas dungo Allahumma Allahummarham al-muslimin. Ngene to? Nggih, ya Allah Gusti njenengan paringi rahmat tiang-tiang Islam. Niku kan berarti dungo sing nek jerone dungo iku wong muslim oleh bagian. Mboten damel dungo awake. Jadi doa secara umum bagi orang-orang muslim, tidak doa secara pribadi. Ini ku maksudnya fihi nasibun niku. Nggih. Kados Allahummarhamil muslimin aw waffiqhum. Kados nanggone donga khutbah. Nggih. Napa napa namine khutbah terakhir niku? Allahumma fir lil muslimina wal muslimat wal mu'minina wal ya Allah Gusti jenengan sepuro lil muslimin wal muslimat wal mu'min. Lah niku lak berarti donga sing wong muslim muslimat angsal bagian. Niku sing dimaksud makana lil muslimin fihi nasibun. Lah nek ngoten api donga apa papi meneng? Api donga. Aulillahi utawa iku kedue Allah niku diatofno nanggone lil muslimin nggih. Subhanahu halimah suci Allah wa ta'ala lan maha luhur Allah fihi ing dalem ma apa hak pun hak ya. Utawa donga nek kono iku sing nek jerone donga Gusti Allah duwe hak. Kados napa kasuali iqamati din kaya njaluk dijejekno agama. Lah Gusti Allah temen iku kan punya hak. Nggih. Agama iku jejekno. Lah ngoten nggih. Lah terus ndonga ya Allah Gusti agama Islam niki jenengan agama sing jenengan jejekno. Njaluk njaluk supaya agama Islam dijejekno karo Allah. Nggih. Watas didihi lan benerake ad-din wa huwa yaudu naf'uhu lil muslimin, yang pada intinya
Donga niki manfaati balik, manfaati balik marang wong Islam. Aidon lakin afroda ihtimaman bisa nih. Tapi memang dungane kaya kaya donga pribadi, tapi mboten. Ngoten lho. Lah niki napa ana? Mergo ngerasa prihatin. Ihtimaman bisa nih, mergo prihatin dengan perkara agama. Ngoten nggih? Nggih, saged dimaklumi nggih? Ah, niki ngoten. Pun. Terus aulillahi subhanahu wa ta'ala fihi hakun. Lah nek ngoten terus pundi? Fatu'a umangka utawi donga iku aula luweh utama. Lah kok luweh utama mengko apa? Li annal khaira al mutaaddi aula minal qasir. Mergo kebagusan sing bisa nulari nang wong liya, brentet sing bisa napa namine mempengaruhi orang lain itu lebih utama. Ngoten nggih. Likaunihi krono anani dungo iku ibadatan iku ibadah. Nah terus ini ngeten. Wa ingkana lamun ono linafsika iku kedue awak siro. Nah ingkana linafsika fi hadun iku doa secara napa? Pribadi. Wong Islam mboten angsal bagian. Mek kang bawa itu bagiane. Lawa ingkana lamun ono linafsika iku kedue awak siro pribadi siro. Fi in dalam dungo mani umamani u dungo. Opo hadun bagian. Yo fasuku tu mongko utawi meneng iku atam mulue sempurno. Qala dawus al kusyairi imam al kusyairi. Wa min syara'iti du'a ilan iku setengah saking piro-piro syarati dungo. Syarat kali adab benten nggih. Benten. Tapi ulama-ulama niku masalah niki kata sing berbeda pendapat. Ana sing ngarani oh iki adab, iki syarat. Oh dudu iki syarat, iki adab. Oh iki dudu adab tapi napa iki dudu syarat tapi adab. Lho ngoten lho nggih. Dadi ngoten. Wa min syara'iti du'a ilan iku setengah saking piro-piro syarati dungo ayyakuna utawi yento ono opo mat'amuhu panganane ad-da'i iku halalan iku halal. Niki wonten sing ngarani mboten syarat tapi tata kramae. Ngaten tata kramae. Pun nah ini waqad ada fisilah min jumlati ada bidu'a ijtinabul haram. Lho ngedoi ha haram. Terus sahibu silah kitab wong sing duweni wong sing ngarang kitab asilah niku ngitung termasuk jumlahe tata kramae donga niku ngedohi perkara sing haram. Waqala al-Qurtusi adabuhu aklul haram. Tata kramae iku napa namine aklul halam, aklul halal mangan perkara sing halal. Niku tata kramae. Berarti mboten syarat. Lha ngoten. Umpamane wong iku panganane panganan sing napa? Senajan panganan ini panganan songko sing haram, ngoten nggih. Nah, tetep wae ndonga nggih. Angsal sah sama wong ndonga, ngoten lho nggih. Nggih saged dimaklumi sebab syarat itu kan sing menjadikan sahnya sesuatu niku haus, niku syarat. Ngoten. Nah, syarat niku di luar sebelum, ngoten. Terus ngeten cara gampang memahami syarat kali rukun mawon nggih. Niki pun keluar sangka anu nih pemahaman mawon. Jadi syarat kali rukun. Nek syarat iku nok njaba sak durunge. Nek rukun niku nok jerone. Kados contoh ngeten.
syaratnya sholat kudu suci jongko hadas cilik gede, berarti sadurunge lakoni sholat nutupi aurat, berarti sadurunge sholat ngadep kiblat, berarti sadurunge sholat baru nek pun jenenge rukun sholat niku berarti nek jerone saged difahami ya? Gampang kok mboten angel. Kaya umpamane takbiratul ihram, maca Fatihah, ajeng rukuk wonten sujud lan liyane. Lah niku berarti nek jerone sholat jenenge rukun sholat. Ngoten nggih? Lah terus kados syarate wudu nggih ngoten. Syarate wudu ya banyune kudu banyu mutlak. Lah ngoten nggih? Nah terus mantun niku fardune wudu ana mbasuh wajah, berarti teng jerone wudu punan. Nah ngoten niku rukun. Kaya haji lan saterusé lah. Nggih? Berarti saderenge haji ngoten niku jenenge syarat. Lah ngene wis lelakon nak jerone haji ngoten niku jenenge rukun. Nggih? Saged nggih? Lalu lah ngoten nggih, sami ngoten niku. Dadi syarate donga lho ngoten nggih. Nah ini memang itu dadi syaratin dongo, ya berarti lelak ngoten dah. Ini aklul halal itu kudu syarati dadi matamu halalan dadi syaratin dongo. Ini berarti apa? Saat durungin dongo ini panganannya ya kudu sing halal. Nah ini umpamanya panganannya haram, dongo ini buatan buatan salah ngoten dah. Tapi wonten sing mastani, lho ngoten lho nggih. Wonten sing mastani napa? Tata krama, mboten syarat. Adab tata kramane. Nggih. Nggih. Terus waqala at-Turtusi adabu aklul halal. Mboten napa? Syarate. Qala ba'duhum wala'allahu min syurutihi. Ah jare ba'du sahabah, ba'du ulama ya menawa-menawa aklul halal iku syarate. Mergo ana hadis ngeten. Wa fil hadis annahu sallallahu alaihi wasallam qala li Sa'din, ya Sa'din atib mat'amaka. Bagusana panganan sira tustajab doauka. Mongko disembadani apa doauka? Donga sira. Tustajab dakwatuka. Wa min samma, dari hadis tersebut kila addu'a'u miftahun wa aklul halali asnanuhu. Donga niku kunci, wa aklul halam asnanuhu untune kunci. Napa untune kunci? Rengget. Nggih. Lah jenenge kunci nek renggete niku mboten cocok iso buka napa mboten? Mboten saged buka. Nggih. Dadi renggete iku cocokna dhisik. Nyocokna rengget nganggo apa? Mangan sing halal lho nggih. Nggih. Nah niku kula eling temen iki, eling. Nanti kula niku. Tapi nih nggih terkait kali zikir, zikir, zikir ya donga, donga, zikir. Wiridan. Niku nate. Nate niku matur dhateng yai niku. Yai di napa aurat-aurat zikir-zikir niku kok wonten jumlahe. Maos ngeten ping 3, ping 7, ping 7, 29. Wonten sing 313, ana sing 212. Enggak ngoten ta nggih. Nah niku kok mawi ngoten niku napa? Ngoten niku. Terus kula niku jawabe niku ngangge tamsil niku wae. Ngeten nggih. Tiang zikir niku damel buka kunci. Tiang zikir niku kunci, damel buka. Ngeten. Lah mangke buka niku nek renggete, kunci niku nek renggete niku mboten padha niku mboten saged buka. Nah, nanti mamane ya Latif niku ping pinten? 129 ta nggih. Nggih. Wis regete ya Latif niku 129. Lah ini nek kepengin iso buka, yo 129 aja mbok kurangi aja mbok. Tambahi, tambahi, gak iso buka, dikurangi, gak iso buka. Ngoten lho nggih. Nggih.
Atau salamun kaula mirobi rohim, gitu. Pinter nih, rong atas rolas tani. Gitu. Ah ini gue bisa buka, kangen boleh saya buka. Mau kerengeti boten, waduh, boten. Tapi nih tentang beri ingatan, nih beri ingatan. Napa nami nih rengeti, rengeti napa? Kunci niku aklul halal. Boten. Jadi addu'a miftahun donga niku kunci ngoten wa aklul halal asnanu untu. Nah untune kunci niku nggih rengget niku wau. Nah ngoten. Donga tok nek renggete ora padha ya ora iso buka. Nah, wa qadhiyatul hadis anna dzalika syartun. Nah, qadhiyah hadis sesuai ini hadis dilalah niku atibmat amaka niku syartun, berarti syarat. Nek syarat oparane, nek kepingin iso kunci ku iso dienggo buka, donga iku iso dienggo buka, yo syaratnya kudu mangan sing panganane halal baru rengete iso padha. Dudu tata krama iku, dudu adab, dudu. Ngoten nggih. Nggih. Anu kok napa namine kathah nggih pun nggih. Kula titik mboten napa-napa kita kathah nggih, padha mawon nggih. Lah niki ngeten. Wonten fanat guru mina watak mulai ngeten li anasaru abu dalil sekali dua ngeten fanakulu ngeten min syurutihi madza karhu az-Zarkasi anil halimi. Nah kula terangno syarat-syaratin dungo, syaratin dungo alla yas'ala setunggal alla yas'ala mumtani'an aklan wala adatan orang jaluk perkara sing kacegah secara akal atau secara adat. Contohnya nopo kain zalima idatin minas sama koyok jaluk diturunake rampadan teko dukur langit secara akal ya, ya Allah Gusti kula panjenengan paringi rawon sing mudun teko langit maidah niku nopo rampatan ngoten niku. Lha upamane mboten rampatan nggih. Nggih dhuwit lah. Ya Allah Gusti njenengan paringi dhuwit rontok dugi langit. Secara akal mboten apa? Mboten saged diterima ngoten. Adat nggih mboten. Mboten nggih. Allah Gusti kula nyuwun napa dhuwit niki sare kasur ngeten. La wa ghairiha min khawarikil anbiya lan liyane pokoke sing dijaluk para-para nabi sing napa sing nulayani adat ngoten niku nek nabi nggih mungkin-mungkin mawon no, niku memang napa bisa jadi ngoten niku mukjizat. Nah kados napa Nabi Isa niku saged nguripna wong mati, saged balekno napa meripat wuto asal mboten wuto sing sakit mboten lahir kok peluat lho ngoten lho nggih lahir teko peluat niku pun mboten saged ningali diusap ngeten pun ketok lho kok njaluk ngono iso nambani wong sing wuto asal mboten mboten njaluk ngoten mboten mboten donga sing ngatas ngoten niku nggih. Li anna naqdzul adati krana satuning rusak adat innamata kunu minallahi taala. Li ta'yidi mayyatu ila dinihi min ghairi sun'in. Ngoten ya. Ampun. Wala ibahata haramin. Nah, ora njaluk diwenangnoe perkara kang haram. Lho mboten kenek ngoten. Ya Allah Gusti, riba niki jenengan olehno. Mboten mboten kenek. Wong jeneng riba karuan apa? Pun haram kok. Nggih, ahallallahu wa harramar riba kok njaluk riba niku di diolehi.
Ngaten nggih. Wa minhu addu'a bi syarri ala ghairi mustahiqihi. Ya di antaranya ndonga elek bagi wong sing ora berhak. Nggih. Au ala bahimatin utawa ing ngatasé raja kaya. Wong ku mestine gak berhak didongakno elek. Gak berhak untuk mendapatkan kejelekan di didongakno oleh elek. Ngoten iki mboten kene. Ngoten. Wa alla yakuna lahu fi ma yas'alu ghoradun fasidun. Nah, termasuk tidak diperbolehkan jaluk marang perkara sing ana tujuane ghoradun fasidun, tujuan rusak. Kados contone napa? Kamalin kaya nyuwun bondo tapi didamel napa? Damel keelekan, damel ghoradun fasidun, damel judi, damel tumbas minuman keras, lho ngoten niku mboten keneh. Watuli umrin litafakhur, jaluk dawane umur tapi tujuane kanggo sombong-sombongan. Wal isti'anati ala qada isahwati, lan jaluk tulung bisa nekani kesenengan. Wa alla yakuna ala wajhil ikhtibar. Nah niki ya mboten kene. Jaluk dengan tujuan, dengan jalan jajal Gusti Allah. Jajal ikhtibar itu jajal Gusti Allah. Bal bi mahdhis su'al. Ya murni jaluk, aja kate jajal. Tak jajal sih Gusti Allah, aku jaluk itu sebadane apa ora. Lho Gusti Allah kok dijajal iku piye sih? Idil abdullah yakhtabiru rabbahu, mergo hamba gak kena jajal pangeran niku gak kena. Kok dingu jajal-jajalan ngepo. Wa alla yastaghila bihi an fardin, lan ora kedungkul ninggal fardu. Wetu ndonga tapi fardune mboten di mboten apa? Dilakoni kewajibane mboten dilakoni. Jaluk niku kewajibane gak dilakoni. Niku ayas tagila napa namine bi an fardin. Kadang lho ngoten ku wonten mboten. Yo kata lho. Ora gelem ibadah nglakoni fardune jaluk. Wah aku jaluk gak jaluk. Kon jaluk. Lah ngoten ah. Kon jaluk fardune gak kon lakoni kon jaluk. Wa alla yasta'zima hajatan, lan ora milang-milang gedhe kebutuhane. Lho, mboten milang-milang gedhe sak gedhe-gedhene jaluken. Lho ngoten lho maksude niku. Sing mungguhe napa? Mungguhe akal pikiran kaya-kayae mboten mboten nutuk. Mboten. Lima fi sahihi Ibnu Hibban marfu'an, idza ahaduk idza ta'a ahadukum fal yu'azzim ar-raghbata, nalikane salah siji awakmu njaluk gedhekno njalukmu, fa innahu la yata'adzamu 'ala Allah, mongko Gusti Allah sak temene ora Gusti ora ngrasa berat atas Gusti Allah syai'un sesuatu. Gusti Allah ora merasa berat sesuatu niku. Nih lho kadang tiyang lak ngoten nggih kados sing kula contohno wae ketok yo duwe napa rani pamain duwe sawah ya sak sak napa sak kedhok sik akeh sak kedhok niku kathah wis mule sak pekarangan cilik ngoten mawon nek ditanduri napa pari tanduri iwak wis gak gedhe tinggu kecukupan kebutuhan. Lah kebutuhan liyane umpamane kok kepengin sampe napa ziarah haji utawa napa koyoke mboten napa mboten nutuk kan. Jari sing lanang, aku kepingin yo oh, iso lungo daftar iso lungo jari sing wedok. Sampe nu ngipi. Ngater kadang ngoten nggih. Jamu ngoten nggih. Ngoten niku perlu dilokno ngoten. Aja ngomong ngono. Lho ngoten. Gusti Allah iku sugi. Lho ngoten lho nggih. Dadi napa nggih? Ati niki terdorong ngoten. Dadi keyakinan sing kuat ngoten. Nyono nang Gusti Allah niku mboten nyono dadi nyono elek. Ning ngoten niku ngomong ngoten nyono elek dadine. Sampeyan lho duwe apa? Pingin. Lho gak ngoten dadi yang niku nggih.
enggak duwe apa-apa ngono. Lho ngoten lah berarti kan nyono nang Gusti Allah mboten nyono api kan. Padahal Gusti Allah kan ana indah dzoni abdi bi ngoten. Dadi nek jaluk niku tapi gesing niku wau sing mboten mumtanian aklan wala adatan. Ngoten. Wong jaluk iso mlaku nang dhuwur banyu iso ngayang. Ya mboten usah ngoten niku. Ngoten. Nah, tapi jaluk sing sifate napa namine gedhe tapi nggih koyok-koyoke mboten mboten nutuk ngoten lho nggih koyok-koyoke. Tapi Gusti Allah mboten ngrasa abot. Dadi fala ya ta'adzumu 'alallahi syai'un. Bon. Wa an takunal ijabatu indallah a'dhamu min minar raddi. Ana ne disembadani nek gone ngarsane Allah iku luwih agung daripada ditolak. Nah niki. Dadi napa jenenge ngoten? Donga ada rasa napa? Optimis disembadani. Wis jenengan cekelan iku mawon. Ana inda dzanni abdi bi aku miturut penyonoe kawula. Nek nyono Gusti Allah apik insyaallah paringi sae. Nek mboten nggih mboten. Mboten. Pun niku hadis qudsi niku, hadis qudsi niku nggih. Nah, terus lima akhrajahu At-Tirmidzi wal Hakim, mergo wonten hadis ud'ullaha wa antum muqinuna bil ijabah. Donga nang Allah dalam keadaan awakmu yakin, yakin disembadani. Ngoten nggih. Pun niki wonten malih terus donga niku termasuk wa ayyuslihal lisana wa yahtariza amma yu'addu isaatan fil mukhatabat. Bahasane sing apik. Wis intine ngoten. Nek njaluk niku mbagusi lisane ngomongi ngomong sing sing apik ngoten. Dados mamane kados fala yusarrihu bijimain wala taati imraatin. Ya Allah Gusti kula nyuwun supados bojo kula tunduk mboten ngoten. Nggih. Tapi wa aslih li zauji ngoten. Mboten terus kok taati imraatin. Ya Allah Gusti kula nyuwun bojo kula cek tunduk nang kula. Mboten ngoten. Tapi wa aslih li zaujati. Ya ngoten. Wawon niku basae mboten basa jima, tapi Allahumma matikni bijawarihi. Jenengan paringi kepenak nek awak kula ing ingsun bijawarihi kelawan pira-pira anggota badan kula. Matikni bijawarihi ini kan jadi kepuasan nggone awak. Kan bisa jadi napa? Nggih jimak niku. Ngoten. Wa aslih li zauji. Lah ngoten. Ya Allah jenengan bagusi untuk kula istri kula atau bojo lanang kula lah ngoten. Mboten terus kok ya Allah Gusti jenengan tundukno. Napa namine? Napa namine? Jenengan paringi istri kula tunduk. Ya. Jenengan paringi bojo lanang kula tunduk dateng kula. Mboten. Mboten ngoten. Niku lak bahasa elek lah ngoten iki. Tunduk ngoten niku. Nah, wa ayyatu wa bi asmail husna. Nah, donga kelawan asmail husna. Lah niku diantarane napa? Syarat-syarat itu ngono iku mboten. Nggih. Pun sampeyan tenan. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iya kan abdi ya kan ustaz. Ae kula tingali sarane niku kuatah penjelasan donga niku. Nggih. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Hamdan syakirin, hamdan na'imin, hamdan dzakirin, hamdan yafi ni'ama wa yukafi mazidah. Ya rabbana lakal hamdu kama yanbaghi li jalali wajhika wa 'azimi sultanik.
Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin tibbil qulubi wa dawaiha wa afiyatil abdani wa shifaiha wa nuril absari wa diyai wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Allahumma fi lana dhunubana wa liwalidayna wa arhamuna kama rabbayana shighara wa limashayikhina wa mashayikhi mashayikhina wa listadina wa listadina wa liabaina wa liumatina wa liujadadina wa liman ahsana ilayna wa liman lahu haqqun alayna wa lijamil muslimin wal muslimat al ahya'i minhu wal amwat. ربنا هب لنا من ازواجنا وذرياتنا قرة اعين واجعلنا للمتقين اماما. اللهم اعنا على ذكرك وشكرك وحسن عبادتك. اللهم يا محاول الاحوال حاول احوالنا الى احسن الحال. اللهم احسن عاقبتنا في الامور كلها واجرنا من حزن الدنيا وعذاب الاخره. اللهم انا نسالك الهدى والتقى والعفاف والغنى. اللهم انا نسالك رضاك والجنه ونعوذ بك من سخطك والنار. ربنا تقبل منا انك انت السميع العليم وتب علينا انك انت التواب الرحيم. ربنا اتنا في الدنيا حسنه وفي الاخره حسنه وقنا عذاب النار وادخلنا الجنه مع الابرار يا عزيز يا غفار يا رب العالمين. وصلى الله على سيدنا محمد والحمد لله رب العالمين. الفاتحه.